Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmatipun Allah arupi kesempatan, kesehatan, pertolongan sehingga kula panjenengan saged sami sareng-sareng rawuh ngempal wonten majelis penaosan menika. Mensanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika mugi-mugi dipun catet dening Allah, dipun tetepaken dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami maos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken penaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa atas biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing penaosan ingkang sampun kita bahas perbedaan antawisipun al-murid kalih al-murad. Perbedaan antawisipun majdzub kalih salik. Perbedaan antawisipun
al-mustadillu bihi kalih al-mustadillu alaihi. Sedaya menika perbedaan istilah. Nanging siapapun sami. Terus al-mustadillu bihi kalih al-muradun kalih majzub niku sami. Al-muridun as-salikun kalih al-mustadillu alaihi niku nggih sami. Terus yang sing napa nggih mengenal Allah niku enten sing proses murad, enten sing proses murid. Murad niku berarti pun teko. Lah sing murid niku berarti sik durung teko. Mila saterusipun Syekh Ibnu Athaillah ndamel semacam napa nggih rumus sandi. Dawuhipun ngeten, liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi al-wasiluna ilaihi wa man qudira alaihi rizquhu as-sa'iruna ilaihi. Wonten ing ayat Al-Qur'an menika wonten dawuh yunfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Iki soal rezeki ya sebetulnya. Wonten dawuh malih wa man qudira alaihi rizquhu. Niki namung tinggi napa tinggi pengelompokan perbedaan. Liyunfiq supaya nggunakaken dermaaken sapa saatin kang duweni kelonggaran. Min saatihi saking kelonggarane busa. Hendaknya orang yang punya kelonggaran, punya keleluasaan, punya kekayaan itu berderma dari kelonggarannya itu. Niki dipun damel kata kunci, dipun damel semacam rumus di Syekh Ibnu Athaillah kangge sinten al-wasiluna ilaihi. Sapa to dzu saatin niku? Wong sing duwe kejembaran niku sinten? Lek umume tiyang memahami wong duwe kejembaran niku wong sugih. Nah, niki tinggi napa jenenge? Tinggi isyarah. Tinggi isyarah dene Syekh Ibnu Athaillah. Wong sing duwe kejembaran iku al-wasiluna ilaihi. Al-wasiluna rupane wong sing duwe kejembaran. Al-wasiluna yaiku wong sing wis padha teka, padha wusul, padha sampai ilaihi maring Allah. Jadi wong sing pun sampai ke Allah itu mesti jembar. Mesti jembar. Wonten malih kelompok kedua, waman qudira alaihi rizqu. Waman utai wong qudira kang dibatesi apa alaihi man, apa sing dibatesi rezekine man. Waman utawi wong qudira kang dibatesi alaihi ing atase man apa rezekine man. Iku as-sa'iruna pira-pira wong kang padha mlaku, padha suluk. Padha mlaku, padha suluk sapa man ilahi maring Allah. Hadhihi utawi iki dawuh liyunfiq dzu sa'atin kalih wa man qudira alaihi. Iku isyaratun isyarah. Malihatun kang indah. Isyarat yang indah ila halil fariqaini maring tingkae kelompok loro. Kelompok muridun kalih kelompok muradun. Kelompok salikun kalih kelompok
majdzubun, kelompok mustadilu alaihi kalih kelompok mustadilu bihi. Terus enten malih niki istilah baru sing sajane padha kalih sing wau. Enten kelompok sairuna ilaihi, enten kelompok sing alwasiluna ilaihi. Wong sing pun teko kalih wong sing nembe proses berjalan menuju Allah. Falwasiluna, terus begitu keadaane. Falwasiluna mongko tai pira-pira wong kang padha teka ilallahi maring Allah taala. Iku lamma kharaju nalikane padha metu sapa wasilun. Metu sangka di metu min sijni ru'yatil aghyar, saking pakunjaran merhatekno pira-pira liyane Allah. Mergo aghyar sesuatu keadaan selain Allah itu sempit, itu seperti penjara, mengikat, tidak bebas. Nah, wong sing pun teka teng Allah niku mesti wong sing wis metu saking keterbatasan aghyar niku, metu teng pundi? Metu ila fadha'it tauhid, maring awang-awange tauhid, maring keluasan tauhid, wa kamalil istibsar, lan sempurnane pengangen-angen. Nek wis ngono terus pundi? Ittasaat, mongko dadi jembar, dadi luas apa masafatu nadharihim, masafah jarak pandangane wasilun, jaya pandangnya itu jauh dan luas. Mergo jauh dan luas, fa'anfaku mongko padha dermaaken, padha nggunakaken, padha mengelola sapa wasilun min saatihim saking keluasane wasilun. Wa tasarrufu lan padha nggunakno sapa wasilun fi awalimihim ing dalem pira-pira pengalaman batine wasilun, oleh nggunakno kaifa hale kaya apa wae sya'u padha karep sapa wasilun. Jadi orang yang sudah usul kepada Allah, ketika mereka itu keluar dari keterbatasan dunia menuju kepada keluasan tauhid dan kesempurnaan mata batinnya, maka pandangan, pikirannya, logikanya, kecerdasan spiritualnya itu menjadi semakin luas. Yang orang lain tidak bisa menjangkau, dia sudah bisa menjangkau. Dan mula sangka niku fanfaku min saatin, dari keluasan itu maka mereka bisa menggunakan, membelanjakannya, mentasarufkannya untuk apapun dan dengan cara apapun mereka berkehendak. Sing kadang-kadang muncul dari karomah, kadang-kadang muncul dari karomah, sehingga mereka hidup tidak pernah merasa sulit. Ketoke orang ngerti nih, jadi ngerti. Iku wong sing ngusulkan Allah. Wong liya susah dhek bungah. Wong liya ora wani weweh dhek weweh. Niku mergo napa? Mergo pancen pun paham, pun usul datang Allah. Wasalikuna utai wong kang padha ngambah dalan ilaihi maring Allah. Orang yang sedang mengadakan perjalanan menuju kepada Allah iku makdurun terbatas. Iku makdurun dan batasi apa alaihi mengatasi salikun di dalam apa? Fi arzakil ulum, ing dalam pira-pira rezekine ilmu wal fuhum lan pemahaman. Karena ilmu dan pemahamannya terbatas, maka mereka mahbusuna podok napa istilah habasan itu kakeker cara wong kuno lek marane. Terus sakniki mahbusun tertahan. Iku mahbusuna podok ditahan kabeh timat yakil khayalat
ing dalem nggon sumpeke nggon sempite pira-pira khayalan wa rusum lan pira-pira tulisan-tulisan. Mereka tidak bisa berpikir kecuali melalui tulisan, tidak bisa mendapatkan pengetahuan kecuali membaca, tidak mendapatkan kesimpulan kecuali berkhayal. Yunfikuna padha ndermakaken, cara wong alim padha mulang, cara wong sugih padha weweh. Ngoten. Yunfikuna padha ndermakaken sapa salikun mimma saking barang atakan paring hum ing salikun sapa Allah Gusti Allah. Bayane minar rezeki saking rezeki al maklumi kang wis kinawruhan, al muqaddari kang wis den batesi, al mudayyaki kang wis den sempitaken. Oh niku unine kitab asline ngoten niku. Lah operasional prakteke dos pundi ngeten nggih. Niki gambarna wong sing teko kali sing dereng teko. Jenengan pun nate teng Australia. Dereng. Tapi pengertian pengetahuan tentang Australia pun nate mireng. Boleh. Nanti mirip Australia itu berada di sebelah selatan Indonesia. Australia itu benua di dekatnya kutub selatan. Dia terbatas informasi-informasi ngerti lagi. Kira-kira upama sakniki jenengan mulang teng murid padha-padha weweh, padha-padha infak. Saman mulang teng murid berdasarkan buku wacanan tentang Australia. Karo wong sing wis tau mlebu teng Australia, wis tau roh tempat-tempat rekreasi di Australia, wis tau bergaul karo wong Australia, niku mengke padha-padha cerita. Niku kira-kira jembar pundi cerita. Iki jembar sing pun teko lho nggih. Wes niku kadoan contoh Australia. Wong Indonesia. Sekarang boleh ya mawon sing pinah mawon enten contoh malih. Joko karo wong sing wis tau dadi lanten anyar. Cerita tentang rumah tangga. Lek Joko untuk memasuki suasana nganten anyar dan berumah tangga niku lak nembe proses to. Proses menuju ke rumah tangga ini jenenge Joko nembe proses paling-paling ya ngento-ngento kaya wong rumah tangga paling-paling lah ngoten. Kirim surat nang pacare, sing lanang ya ngirimi surat pacare nganggo kata-kata mama. Terus sing wedok kirim surat ning gone sing lanang papa. Iki apa ya wis mama papa tenan wis etok-etok. Mereka menggambarkan kesetiaan, menggambarkan tanggung jawab suami istri, menggambarkan bagaimana menyusun rumah tangga. Itu mesti terbatas pada kesempitan khayalan mereka sendiri tentang kira-kira rumah tangga ngene. Dan itu juga menjadi sempit. Maka seandainya mereka berbicara dengan temannya pun mesti terbatas. Mesti terbatas. Itulah wong sing pun usul sudah masuk sampai kepada benar-benar masuk kepada suasana rumah tangga betul, maka dia bisa bercerita lebih luas dan banyak hal tentang pernik-pernik seluk-beluk yang dialami di dalam rumah tangga. Bahkan mengapa dikatakan infak? Karena apa yang diceritakan itu walaupun sudah banyak, itu masih lebih banyak apa yang dialami. Tidak, wong sing ngalami masuk betul-betul masuk di dalam wilayah rumah tangga. Terus dia cerita, wong rumah tangga ini loh, ngene. Walaupun itu lebih luas daripada orang yang baca-baca toh. Itu pun dibanding dengan pengetahuan aslinya yang dia alami, itu masih luas apa yang sebenarnya dia alami. Contohnya dia yang muni enak om dibuju kan terbatas om muni enak itu lah jadi terbatas.
Enak niku nalika wong muni enak ngoten niku karo asline rasa enak sing dialami niku sapropirane. Nggih kan nggih, panggah sak sithik ngono nggih. Mulane iki istilahnya yunfiku. Yunfiku itu berinfak. Ini kan menginfak kan setitik. Mulane apa? Di antara pengalaman yang dia alami betulan dengan infaknya dia cerita kepada orang itu masih lebih dalam, lebih luas, lebih banyak pengalaman yang dialami. Mergo napa mesti enak sing didelikno ora diomongne kabeh. Masa enak nyeritakno rumah tangga mulai detil, mulai bar kobil tu nikah sampai duwe anak 5 diceritakno kabeh, tak nggih mboten mungkin. Mboten mungkin. Ngoten. Niku mulane diarani infak. Loh, ngoten mawon. Itu sudah lebih luas. Sudah lebih luas dibanding kali wong sing nembe proses arep rabi. Mulai proses arep rabi masuk umur tuwa ritek. Nggih. Masuk saya pengalaman bergaule karo kanca-kanca sing wis rabi luwih akeh. Tapi kan panggah jarine, Pak. Panggah enten keterbatasan yang itu lebih terbatas lagi. Mula enten tiyang sing jek proses suluk kok dia bercerita tentang hakikat. Orang yang masih dalam proses menuju kepada Allah kok dia bercerita tentang sifat-sifat Allah. Orang yang baru proses belajar mengenal Allah kok bercerita tentang kelomanannya Allah, tentang ini tentang kebesaran Allah, itu pasti cerita itu juga sangat terbatas. Contohnya nggih kaya kula ngeten iki termasuk isone cerita nggih nganggo contoh nggih kan. Nganggo contoh. Mergo napa sing dialami awak dhewe antarané jenengan sing ngrungokne sakniki-niki kalih kula sing ngomong kan padha-padha terbatas. Tegese masih proses menuju ke sana. Sehingga hakikat ilmu, pengetahuan, hakikat rasa yang dirasakan dalam arena ketuhanan padha-padha terbatas ya. Gila ya. Ya, mula mboten saged wong sing ngelmune liwat maca Quran, maca hadis, maca tulisan, maca rasmun. Kalau ngelmune berdasarkan data, fakta lalu dirangkum pakai logika, juru menyimpulkan sesuatu, itu pun tidak akan sama luasnya, bahkan mesti akan terbatas dibanding dengan orang yang sudah sampai. Walaupun mungkin orang yang sudah sampai itu tidak punya kemampuan memberi ungkapan-ungkapan yang tepat. Wong ngomongnya ini tuh sampai jadi kualik kadang-kadang kok. Nggih. Wong sing alami niku ngomong napa sing dialami sok-sok kualik. Wong dadi nganten anyar iki kaya wong lara untu. Mergo sing diceritakno ngesese kok. Wong lara untu yang ngeses-ngeses ya, nanti nanya jarine wong ora jarine yang ngeses-ngeses. Dan itu sing cerita sing ngalami ngoten lho. Bagi wong sing krungu, lan sing krungu niki sik proses suluk, proses menuju perkawinan. Niku bayangno ngeses-ngeses kaya lara untu niku iso salah paham lho. Akhirnya gak istirahat lek ngono timbang lara untu. Iya dah. Mula kula panjenengan mboten oleh suudzon karo wong sing pun teko-teko niku. Mergo napa? Kesalahan mereka kalau dianggap salah itu karena keterbatasan ungkapan, karena saking gedene rahmat, saking gedene pengetahuan yang diterima, maka daya ungkapnya menjadi tidak mampu menampung itu. Pokoknya pol mengko nganggo isyarah, nganggo rumus, nganggo sanepan. Nggih. Lir ilir. Niku ngomongno perkara sing ditemu karo para wali. Nggih kok diungkapno kata-kata lir ilir.
Padahal itu betul sekedar tandure wis sulir tak juru tak senggah temanten anyar. Itu sesuatu yang sebenarnya musuhnya para wali terhadap kenikmatan ketemu Allah. Itu mampunya gambarnya ya kayak indahnya lir-ilir tandur wis sumilir ini kan bagi wong sing proses tani ketika melihat bahwa tandur wis mulai juru-yuru itu kan indah sekali. Tapi napa nggih indahnya ketemu Allah, indahnya ibadah napa nggih kaya wong nandur pari ngoten. Lagi mboten? Mboten. Nun jauh ini contoh malih. Contoh malih gambaran ungkapan yang tidak mampu mengungkapkan apa yang dirasani. Mungkin jenengan nanti merengakan lagu Nauma Rahman ya Mas. Masya Allah. Ya. Jadi mata yang indah, yang sayu merayu. Memandang matamu yang sayu merayu itu bagikan memandang satir biru. Memandang bibirmu yang selalu basah seperti memandang mangga muda. Kalau biyen itu salah paham. Lambe kok kaya mangga muda. Satir biru apa mripat kok kaya satir biru. Sing dikoyokno niku duduk mripate gak jan. Sing dikoyokno satir biru duduk mripate, sing dikoyokno mangga muda duduk lambene. Sing dikoyokno niku sinten? Sing dikoyokno niku wis reaksine sing memandang. Wong niku lek mandang satir sing biru sampean pandeng terus seselak gliyeng kan. Wong mandeng pelem pencet isih nom lak ngelek itu. Nah, sing dipadakno niku duduk wedokane. Sing dipadakne niku reaksine wong mandang lambene wong wedok sing ayu niku terus reaksine ngelek itu. Wong mandang satir biru niku lek mandange kesusu bliur-bliur-bliur. Lah wong lanang mandang mripate wong wedok sing sayu merayu iku saya bliur-bliur-bliur. Sing dipadakne niku padha bliur-bliure, padha ngelek idune. Kadang kata-kata ngeten mawon kadang-kadang sik salah paham. Lah apa men? Nah, memahami dawuh para auliya, memahami dawuh para ulama billah sing pun wusul dumateng Allah, iku mesti kata sing salah paham mergo kula panjenengan tasih sairun yang terbatas cara berpikirnya, sementara mereka beliau-beliau itu sudah wasilun yang mereka luas sekali cara pandang mereka. Wonten dawuhipun malih nggih. Fala tu'amilin nahara hatta taslama lailatuka tilka wa tu'addi haqqallahi ta'ala fiha. Jadi sing kedah diteliti bengi iki aku selamat apa ora imanku. Iki. Nomor loro, apa tugas sangka Allah Ta'ala, hakullah yang harus saya sampaikan malam ini itu apa saja. Niku sing mesti kudu diteliti. Dan watan sahafi halinafsik, dan kamu harus berusaha untuk menyelamatkan dirimu. Menyelamat dirimu di malam itu juga. Sekudu mbok persiapno lek sak wayah-wayah bengi iki aku bener-bener kebablasan lek aku turu terus gak iso tangi ngono. Sing kudu tak siapno apa niku mesti kudu disiapno niku. Nah nek sakit ngoten nggih. Ayo gak jan urip niku. Ora mikir sesuk. Sing marai ruwet niku lak mergo mikir sesuk niku. Jenenge urusan sesuk ya sesuk. Nyatane jenengan ditinggal mati mbae saiki dadi mbah dhewe ya nggih. Ditinggal mati mbae iki lho nyatane iso dadi mbah dhewe. Lah kok kuwatir ngono tak tinggal mati piye? Ora usah piye-piye. Nyatane ditinggal Mbah Adam ya enek anak sampai saiki juga ya iso dadi wong urip. Jane mun enten jaminan kok niku. Saking kula panjenengan sing sok-sok cekakaran melu-melu ngurusi urusane Gusti Allah. Padahal besok itu gaib. Yang kemarin sudah lewat. Yang nyata ya sekarang ini. Gitu? Karena yang nyata sekarang mesti harus diolah yang nyata ini. Jangan mengolah yang hanya cekro-cekro, kiro-kiro. Dan
Begitu pula wa idza asbahta fakadzalik. Lah isu ya jangan berpikir malam. Pagi ini apa mesti yang harus saya kerjakan? Sekarang ini saya menangi padangi seringingi. Aku kewajiban sholat menangi fajar, wajib sholat subuh. Pada sholat subuh apa terus setiap langkah itu ada kewajiban yang harus terselenggara. Aku karo Allah Ta'ala dipasraya anak bojo. Iki wektune aku golek nafkah kanggo anak bojo. Soal hasil gak hasil duduk jatahku, tapi sing penting aku obah ngono. Lah obah iki wajib. Niat ingsun nglakoni wajib sehingga 24 jam itu seluruh detik itu ya menjadi wajib semua. Sangat bernilai akhirnya. Sangat bernilai. Wasu ila Sahal radhiyallahu anhu. Masih dawuhipun Syekh Sahal. Syekh Sahal apa Syekh Sahal At-Tustari dipun suni pirsa kalih muridipun. Syekh, supados yang fakir wong sing belajar tasawuf niku bener-bener saged istirahat ngoten niku kapan? Mata yastarihul fakir, mata kapan yastarihu saged istirahat sapa al fakir wong sing al fakir tenan? Faqala mongkon jawab sapa Syekh Sahal, idza lam yara waqtan ghairal waqtil ladzi huwa fihi. Dia bisa istirahat apabila dia tidak pernah melihat waktu selain waktu yang sekarang dia tempati. Saiki gak mikir diingi lan gak mikir sesuk. Ayem. Sama nek kelingan dik wingi kelangan duit ya keton. Susah, ya tak? Terutama mikir beban sing arep teko. Wah, ruwah orang sedulungkas mongko aku bisa analisa ruwah. Lah niku saiki wis mikir ngecat omah, ngrehab teras, nggih. Arep mantu sok ruwah. Wah, pun susah niku jane lagi ngono ala wong ruwah cek suwe kok. Mboten penak. Ruwah ora urusane Rejeb. Ruwah kuwi dudu urusane Rejeb. Lah saiki sik Rejeb ora usah diwus. Mungkin ayem. Ora nek ngeten sing bantah nuruti Kiai Hikam ya urip gak ana programe ngoten. Lah sampean program yang biasa terus lagi apa program-program. Nggih. Kapan to sakjane wong menungso urip program niku tau pas niku kapan? Nggih. Ya saiki napa kewajiban sampean sing iso terselenggara sama selenggarake sing wajib-wajib dhisik. Mungkin sing sunat aja ana luweh, sing sunat-sunat diselenggarane mungkin lan glundung dhewe. Mungkin delalah enek sampean moro-moro nyeletuk janji, nyeletuk omong, nyeletuk petuk kanca, nyeletuk yo jenenge urusane yo wajib lek wis cedhek ngono. Nyatane sing sampean siapne gak kanggo kabeh lho, sing kanggo malah sing gak disiapno. Gitu. Arep mantu urang dhewe ndelalah nek dhuwur sing iso ngrias, wis ora usah mikir kok sing ngrias aku lho, bar to ya. Padahal nalika urung ngono wae iku sapa sing ngrias gek besan iki njaluk dirame-ramekno anu. Alah kok meneng ae wiridan, salat wis pasar ngono sak iso-isone. Niku ndelalah mara sing anu sing tukang ngrias teko dhewe. Ngoten niku. Moro-moro wis yo nek wong tau utang sampai lali moro-moro nyaur ngoten niku. Enten lho wong ngoten niku nggih. Wane sampean tiwas isin kedisian lah ngatur Gusti Allah. Nggih, kedisian lah ngatur Gusti Allah. Ngoten. Dadi lek sampean mboten mikir sing wis kliwat, lan ora mikir sing arep teko, sampean wis istirahat. Katik mikir sing wis kliwat lan sing arep teko, mesti sampean gak iso istirahat. Ya dah, ya wis letah tapi ngitung gendeng. Lek omahe wis dipian yo ngitung nat-natate pian. Ngono dietang itu padahal wis terus lek 7 meter persegi ngene ya. Internet iki dihitung jiro luwet piye pangkat itu pangkat. Niku itu kelap-kelip ngoten. Padahal detik itu mestinya dia harus memperhatikan Allah. Zikir sajalah. Ingat Allah. Kok soal Pemaya tawakal Allah fa wa hasbuh. Sing nyukupi Gusti Allah kok. Buta sama nungsang jempale ora cukup gak cukup. Mboten cukup. Kae sing nyukupno Allah lah gelis mawon nyukupno ngoten wae pinten suwene. Dan niku saestu. Sing ngatur menungso lah gampang kecelek. Tapi nggih
Niki kanggo wong sing pun gadah niat lho nggih. Gadah niat maksudnya niat panjenengan wis pengen ibadah lah nek isih pengen ngurusi kebutuhan ngurusi ya urusana kono. Nek rumangsa marem ngurusi ya urusana. Tapi nek umpama jeglek ya aja getun panjenengan kowe ora melok kuwasani. Dunya kabeh sing nguasani Gusti Allah. Sak urip-uripmu barang iso nguasani Gusti Allah. Mosok to Gusti Allah niku mangani wong sak donya iso mosok makani tamu sampean gak kuat. Tamu ini sampean undangane piro sih arep dadi karep mantu mawon. Paling akeh 3.000 sak rewange, sak dulur-dulure. Gusti Allah makani wong yahono yahene ora leren-leren yo. Bar kabeh nggih. Mboten mawon penak. Yo sak pantes-pantese nek karo Gusti Allah memang diberi kesempatan ikhtiar ya ikhtiar dirancang sak mampune kan tak pojok harus begini, tanggal sekian harus selesai, tanggal sekian harus ini selesaikan semua. Tanggal sak menit kerdus kudu siap. Tanggal sak menit jajan iki kudu dadi ya aja ditentokne ngono. Malah luwe-luwe bingung lah buak mengke. Sing penak niku pas ingin tidur ada ranjam tersedia. Pas mau makan ada suguhan datang. Lho niku jenenge urip pas-pasan. Lho penak ngoten pas sakit kepala ada salon. Nah niku nggih niku sakjane apik niku nek tinggi belajar ngoten. Qala al-Baghawi fi tafsirihi inda qouli ta'ala wa nabluwakum bisyarri wal khair. Qala dawu sapa al-Baghawi Imam Baghawi fi tafsirihi dalam tafsir Imam Baghawi. Nafsiri napa? Nafsiri dawe Allah taala wa nabluwakum bisyarri wal khair. Surat Al-Anbiya ayat 13 gangsal. Wa nabluwalan nguji sapa ingsun. Sing nguji itu kamu bisa enggak itu nguji sini. Artinya ada perintah. Lakonono, iso enggak? Lek sapa lakoni tak kei biji apik, lek gak bisa lakoni tak siksa lho ngoten niku. Wajib niku. Iki kowe tak uji secara gampang lek kowe iso jawab ya tak kei biji, lek gak iso jawab ya ora lek biji ya ngono tok. Nek sing ujian niku sing ngoten niku bijine. Enten sing pertanyaan niku sing bebas. Mbok jawab ya ora lek biji, gak mbok jawab ya lek biji. Ya ora oleh biji ngoten. Enak sing ujian niku lek mbok tinggal ora mbok jawab malah oleh biji. Lek mbok jawab malah keliru. Enten sing ngoten niku. Jenenge hukum 5 niku lho. Nah, lha enten sing la bisyarri wal khair. Allah itu menguji kamu semua dengan al-asar, dengan asar niku sing menyakitkan, wal khair dan yang menyenangkan. Bila dipun tafsiri dening Imam Baghawi sing dimaksud asyar wal khair itu apa? Asyiddah war raha. Asyiddah sengsara, war raha lan longgar, wasihah lan sehat, wasaqam lan lara, wal ghina lan sugih, wal faqri lan melarat. Iku jenenge asyar wal khair. Oleh pas melarat aja berpikir tentang sugih. Tapi selenggarakan kewajiban-kewajiban kemelaratanmu. Napa? Sabar, nerima, ndonga. Karena apa? Pada hakikatnya di dalam kemelaratan itu ada semacam celah untuk mencapai kenikmatan dalam kemelaratan. Sebaliknya, zamannya pas sugih enek kewajiban untuk hati-hati. Karena di dalam kesugihan itu banyak beban yang mesti harus sampean selenggarakan. Napa? Siji loman. Meloro kudu ngerti amanate sugih iki kanggo sapa. Setiap saat Allah akan bertanya, ini saya nerima uang ini dari mana, asalnya dari mana, nanti saya gunakan apa, itu bakal ditakoi. Lalu niku, soalnya kudu setiap saat paham itu. Niku jenenge ujian. Dan nek jenenge ujian kok dianggap kaya guyon biasa terus santai, wah beneran iki enek duit. Anggone lunga. Ning kono golek seneng-seneng. Nginep ning hotel, sajake kok kademen yo golek kemul sing sampekan. Wah, lha niku sugih ning malah ruwet. Sementara tanggane bayar listrik kae utang sampai 3 wulan gak kuat ngono. Iku mboten lulus secara ujian. Wonten malih nggih. Tafsir ingkang sanes. Tafsir ingkang sanes. Napa ta tafsirane asyar wal khair niku? Sing dimaksud asyar wal khair niku niku diuji dening Allah Ta'ala dengan sesuatu yang menyenangkan bima tuhibbuna wa takrahun. Allah menguji kalian
dengan yang kamu senangi dan tidak kamu senangi. Untuk apa itu? Linanzura syukrakum fima tuhibbun wa sabrakum fima takrahun. Supaya Allah sakit ningali sing muncul saking ujian niku wau, lek pas jenengan menangi sing disenengi, syukur apa ora? Lek gak syukur berarti kufur. Dan lek kufur berarti ketutup. Lek ketutup gak ketok, lek gak ketok berarti picek. Lek picek nabrak-nabrak cilaka, mesti tersiksa. Dan semanten ugi nalika enten nemu barang sing ora nyenengno, gak iso sabar. Maknane napa sabar niku? Sabar niku bertahan. Kuat nampa peparinge Allah lan sekaligus ya mbake menemukan celah-celah bahwa ternyata sesuatu yang tidak enak itu pun saluran kasih sayangnya juga. Belum tentu wong dijiwit niku lara, mergo sing jiwit sang kekasih. Nah, saged ngoten kan dijiwit malah njaluk neh. Ya wis jiwit neh wis. Mboten mergo sing ditemukan bukan soal jiwitane, tapi di balik jiwitan itu ada saluran kasih sayang dan kemanjaan. Nah, nek saged ngoten mengki lah stabil urip. Nek pas susah ya aja ngoyo golek bunga, lek pas bunga ya aja lali. Kemudian terus njaluk susah aja. Tapi kewajiban di dalam bunga itu apa? Kewajiban di dalam susah itu apa? Aja mbok ndende. Aku iso syukur lek bunga. Lah kowe pas melarat kok muni ngono. Pas melarat ya tak sabarane Wong ngono krasa sabar. Nikmat alhamdulillah Gusti. Upame mboten sampean jajal sengsara ngeten, mboten saged sabar kula Gusti. Lha niku enten tiyang sing ngoten niku. Jadi mboten kok ngono iki omongan apa iku. Lha anane diomongno niki ya mergo pancen ana. Ya ora ana ora diomongno. Iya ta nggih? Enten lho. Tiyang niku nuwun sewu niki dipisui niku malah guyu ngakak. Tapi lek dibasani malah jengkel sampe. Napa? Kanca akrab. Suwe ra petuk biyen wong akrab tunggal bangku, tunggal jejer sak bangku sekolahe sampai SMA lah gara-gara pisah mergo sitoke trans, sitoke teng mriki mawon. Bodho-bodho ketemu niku pandeng-pandengan suwe niku sing metu dhisik ora uluk salam. Ya ampun kapan tekomu lho ngoten. Lho ngoten niku mboten jengkel. Tapi malah genten miso ngoten. Genten miso kata ya terus akrab ora tibas karena apa? Yang dilihat bukan bentuk misonya, tapi semangat di balik miso itu adalah semangat keakraban. Sami kali nalika kula jenengan lek nampa sesuatu saking Allah sing ora nyenengno, sama aja ndelok leh gak nyenengno niku tapi dibalik gak nyenengno niku enten apa. Nah, untuk belajar paham niki lek mboten kulino neliti niku muraqabah nggih, bahasane teng niku wujudil muraqabah fi ma huwa muqimuka fi. Lek jenengan mboten neliti napa sing sampean nggoni niki kene celah sing iso dileboni dienggo hubungan karo Allah. Lek mboten diteliti ngoten nggih mboten nemu to nggih. Mboten nemu lho sampean isane mengoleh kulit tok mawon. Isane mengoleh kulit tok mawon. Sampeyan ngerti ini disuntik lara. Ora tau ndelok bahwa di balik suntikan ada waras. Nggih. Nek enek wong disuntik lara. Dan nek wong paham, wong ngerti, wong dewasa tenan, bar disuntik malah bayar. Nggih. Nggih bener. Bar disuntik malah bayar. Dan dia gak ngerasa kehilangan bayar itu. Padahal orang mesti waras tuh. Nggih. Napa enten wong bar disuntik dokter terus dokter dipisui. Dokter ya ampun kowe bokong kula lara-lara mbok cudesi. Terus mari ngono gak bayar kunyus wonten nate. Upama enek ngono kira-kira ya nika rumah sakit jiwa teng Lawang niki kok. Nek wong waras wong dewasa tenan disuntik niku mboten ya lara ya ngeses-ngeses. Aduh, Dok, ngoten tak di rumah tapi bar niku malah bayar. Jenengan dipermuti bojo mon kudu ngamuk nggih ta. Santai mawon lho. Permuti bojo ya. Alhamdulillah.
Bojoku merengut. Ibake bojoku lek merengut iki ora kaya bedas meringis terus ngono. Nek meringis terus malah kaya bedas. Iso merengut barang berarti duduk bedas bojoku iki lho ngoten. Ngoten mawon penak mutusine bener angel-angel. Lan sing penting malih cobi jenengan angen-angen ngoten. Dawuhipun Rasulullah, mergi enten dosa niku nggih. Dosa niku ngetel niku diubah nganggo ibadah napa mboten kena. Diistighfari ora ilang. Ngono enten dosa sing model ngoten niku sing ternyata sing kena nggumilangi ngoten niku nalika enek wong lanang digelakno bojone tapi ndeke sabar. Niku dosa sing asale ngetel mboten kena ilang niku mara ilang dhewe. Ngoten. Sumono uga upama niki enten wong wedok dilarakno atine karo wong lanang. Niku mesti wong wedok niku karo Gusti Allah sakjane diewangi resik-resik. Dan mungkin si wong wedok niki duwe dosa krana kelendran gak kelingan apa saking dosa niku titik tapi wis suwe ngoten. Niku dipasani ya ora ilang, diriadoi gak ilang, diisipari gak ilang. Ternyata ilang ini ku mengkira pun dilarakno wong lanang. Yo, lek sadar ngeten lak gak enek wong tukaran temen-temen. Ini dilarakno wong lanang. Ya mungkin toh jenengan biyen cilik tau nyengol mae. Tahu napa nyengol mae, tau nyengreng mae. Nah, mae sih ora masalah jenenge mak ya wis lali wong duduk Gusti Allah. Tapi Gusti Allah kan isih nyatet lek bocah iki tau nyengol mae. Lan secara formal durung njaluk ngapura. Ya senajan mae wis lali, tapi saat itu kan jengkel. Nah niku ngecap. Lah niku dibusuk kanggo napa ora kenek lah niku. Isone ilang lek dibodhok dijotos sing lanang niku baru ilang ngetele dosane karo mak niku ngoten. Iki dijotos atine ngoten apa tah. Delalah sing lanang niku terus mara pengen wayuh. Lho terus kate-ati luwara to nggih. Tetapi justru di situ letak ujian wanita solihah. Memang sama nampun arep-arep cinta sejatine wong lanang teng donya ora enak. Ora enak cinta sejatine wong lanang terus sing menurut persepsi jenengan lho nggih. Cinta sejati dalam arti sehidup semati wong lanang urip wong wedok urip wong lanang mati wong wedok mati ora enak ceritane. Kejaba ning komik. Komik film utawa sampai Intek apa Romi Juli apa Laila Majnun enten apa niku Roro Mendut enten ceritane ngoten niku tapi lek alah wong wedok mati wong lanang ya kendangan dengkul golek neh kok. Karena hidup ini sebenarnya akhir ngoten lho jenengan aja lali. Hidup ini akhir. Sesuatu yang selalu berubah-ubah. Dan itu semua perubahan itu ujian. Apa kewajibanmu sebagai istri? Laksanakanlah. Dan apa kewajibanmu sebagai suami? Laksanakan. Soal engko akibatnya tangan anak suamiku piye, istriku piye lah. Kuwi sing aja nuntut. Istri itu tidak bisa membalas kebaikanmu. Sebaliknya suami juga tidak bisa membalas kebaikanmu. Sing arep balas Gusti Allah. Dene iman teng Allah lah terus teng Allah lagi. Nah, lek paham niki mengke panjenengan mboten terlalu nemen-nemen lah. Jenenge duwe bojo sok-sok jengkelno sampean aja nyawang sing jengkelno tok niku. Sing lengkap ngoten lho. Jengkelno lah saiki. Dadi winginane lak ora. Mane jare nek pitakon biyen ketok apa saiki roh apa ngoten. Iki sakjane kan pitakon supaya objektif. Lah sing kata kula jenengane kula pas ketok eleke iku jan elek tok kabeh. Lek pas ketok apike eleke ilang lho ngoten niku lho eleke menungso iku lek nyawang. Mboten iso objektif. Jadi kula panjenengan kudu belajar niki. Diuji dening Allah setiap detik, setiap saat. Di situ ada istilahnya teng mriki al-muraqabah fi ma huwa muqimu kafihi. Harus teliti, nginjen-nginjen, ngolak-ngalik sing tenan. Saat ini saya sedang disuruh apa oleh Allah dalam suasana seperti ini. Nah, aku pasti perenguti bojo. Iku kewajiban sing kudu tak lakoni apa? Apa ya bener? Lek bojoku merengut terus piring tak banting.
Apa ya bener? Lah anakku pas ora sekolah terus tak belah. Lawane ngoten. Apa ya bener? Lek sing salah iki menungsane kok sing diobong kantore. Lha iki kan pertanyaan-pertanyaan yang mesti harus diteliti setiap saat. Betul sakit ngoten, maka yang terjadi adalah kesengsaraan hidup yang lebih parah lagi. Karena apa? Seringkali nembak salah sasaran. Mergo ora muraqabah, ngarep nembak napa mawon bedil nika. Manuk mau niku kudu dikencengno. Lah iki arep nembak barang bener, barang apik kok ora dikencengno. Lah wong tikus napa kucing niku arep oleh tikus kan kudu muntel lengkapan tikus liwat kene ngoten. Dan jenengan arep oleh ganjaran kok ora menteleng blas. Nah niku mulai dieling niki. Terus enten sing hambat ngoten lho. Oh, ten nggih sengsara Pak urip niku lah. Akeh ngerti. Urip wis sengsara lah iya akeh ngerti lah. Urip wis sengsara. Mulane lek kowe wis nyoba kepengin nganu terus ribut terus sengsara terus susah terus kowe ngenteni kula lek ampun mboten susah nggih ibadah lho piye ya ora ibadah utawa mboten terus pundi ngeten iki lha kula ki jane nggih kepengin ibadah niku tapi lek urip kok repot terus ngerti lak mboten lho pancen donya kok donya yang ngene iki mulane ngeten urusane karo aghyar wau gandengane aghyar niku mesti akdar. Aghyar niku perubahan-perubahan, akdar niku keruwetan-keruwetan. Akdar nganggo kaf lho nek. Lek akdar nganggo qaf niku bermakna takdir. Lek akdar nganggo kaf niku maknane butek ruwet. Mulane kalih Syekh Ibnu Athaillah dielingake sak teruse niki la tastaghrib wuqu'al akdar. Kowe aja nganggep aneh, aja nganggep asing. Aja mbok anggap keruwetan terjadi ning donya iki mbok anggap asing. Aja ngono. Lantas takrib aja nganggep aneh sapa sira wuqu'al akdari ing terjadine pira-pira kerepotan lan keruwetan kesusahan. Madun ta selagine ana sapa sira tetep sira iku fi hadhihi dalam iki donya. Selama kowe manggon ning donya, aja aneh lek nemoni keruwetan lan kesulitan. Dadi wong apik dilokno wong, dadi wong elek dibenci wong. Nggih. Dadi wong apik diiri wong, dadi wong elek gak direken wong. Nggih. Dadi wong melarat gak dimulyakno wong, dadi wong sugih dipendeliki wong. Benar ora? Padha gak penak. Dadi wong bodoh diapusi wong, dadi wong pinter diri wong. Lah aku sing pintere ngono kok aku sing bodoh lho ngoten. Penak ta mboten? Dadi wong kafir disiksa Gusti Allah sok ning akhirat. Dadi wong mukmin wajib ngibadah. Milih ndi? Namanya manggon ning donya kok. Mengenai dunia itu resiko. Kalau kamu nggak mau menerima risiko, ya jangan di dunia. Jangan di dunia. Bali onah, neng wetenge makmu. Nah, napa sakit? Boten sakit. Terus nyengkakno, GG wektu, GG mangsa, lek ngono aku tak ndang mati. Ora iso. Ya resiko. Nah, kangge kelanjutane niki suka duka seluk beluk tentang keruwetan dunia ditunggu mawon rekaman saat terus ngoten iki. Wektane sampun telas nggih mugi-mugi napa sing sampun dipun aturaken kala wonten guna lan manfaatipun insyaallah dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang berkaitan kalih soal keruwetan duniawi badhe dipun terusaken kaset salajengipun. Moga kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi ya man yudil khairu kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh